Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahiminasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu qawlil muhaddisi utawi iki bab nerangaken dawe wong kang ahli hadis. Hadasana nyeritakaken ingsun al-akhbarana utawa nyeritakaken ingsun wa ambana lan apa ambana nyeritakaken ingsun. Bab nerangno dawuh muhaddis sing kalimate kadang-kadang hadasana, kadang-kadang apa akhbarona, kadang-kadang ambana. Manane cara Jawa ya padha wae nyeritakno, ngomongi. Kala lan dawuh sapa komedi, Imam Komedi. Kana ana in sapa komedi iku inda Ibnu Uyainah ta dalam ngarsane Ibnu Uyainah hadasana nyeritakaken karena ono iku inda Ibnu Uyainah apa hadasana lafal hadasana ya wa barona lafal akhbarona wa ambana lafal ambana kae tulisan lafal no. Wa sami tulami dengan takal sapa ingsun wahidan wong siji wa kala ngendika sapa Ibnu Mas'ud dan Ibnu Mas'ud hadasana cerita akan ingsun sapa Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa utawi Nabi ku sadiku wong kang temen almahdu kang den beneraken wa kala dawuh sapa sakit kun sakit kang Abdillah sampai temu jangan takkan sapa ingsun Rasul annabi Nabi sallallahu alaihi wasallam kalimatan yang kalimat waqala lan dawuh sapa Huzaifah tu Huzaifah hadasana cerita hadasana ilaqal hadasana hadasana cerita kena ingsun sapa Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis ini hadis luruh waqala lan dawuh sapa Abdul Aliyah ya Abdul Aliyah an ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam fima dalam barang yarwi kan cerita kena sapa Nabi ingma an Rabbi sayang pangeran jin Nabi Azza wa Jalla wa qala dawu sapa nasun anas an Nabi sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam makin akeh selawat kan makin akeh dia ya lebih nyerita akan sapa jin Nabi eng apa iku mawi nyerita akan sapa jin Nabi eng hadis an Rabbi sayang pangeran jin Nabi Azza wa Jalla wa qala dawu sapa Abu Hurairah ta Abu Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwi nyeritakeun sapa jeneng Nabi hadis an Rabbi ku sang pangeran ro kabeh ala wa jalla hadis an nyeritakeun nang sapa sapa Kutaiba tu Kutaiba hadis an nyeritakeun nang sapa sapa Ismail Ismail bin Ja'far an Abdillah bin Dinar an Ibnu Umar qala dawu sapa Ibnu Umar qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna minas sajari temen dune kutub setengah sani wit-witan sajarotan apa? Ono wit-witan layas kutukang ura jeblok ura runtuh apa waro kuwa godongi sajaroh wa inna malon pemasini sajaroh iku misrul muslimi ya apa? Mupamani wong Islam ning dunya iku ono wit-witan sehingga jeblok godongi ora apa ora rubah ya nah sajari ya sajar kan laju ora rubah ora jeblok godhonge apa ibu wit kurma ya wit kurma ah wit kurma iku ibaraté ana Islam ana wit kurma kok rubah iku mukjizat ya iku manggone ning zaman Hadramaut nalika zaman Nabiullah Hud alaihi salam wit kurma padha sor padha rubah saking banteri angin tornado
campur puting beliung zaman Nabi Hud. Iku anu apa cerita sak jerone dunya ana iki ana wit kurma dirubo iku zaman Nabi Hud. Lah jadine wit sing garuba iku wit kurma. Iku wit kurma iku paribasane wong Islam. Iman wis nyantol gak iso mati dilatih dilakoni kok iman iku. Wit kurma iku nomor loro wit kurma iku penguripane kok dhuwur nganggo apa? Nganggo torn. Wit kurma iku nganggo cara banyu ngono mendhuwur sik ning nggone manggar kurma lagi urip. Ana wit pelem kan gak kok ngisor banyune mendhuwur. Ana wit pelem iku nek ditegor seming. Nek wit kurma gak ditegor mati. Sing member iku ya wis klopo ning kene. Wis klopo kok tegur ndarang wis klopo semi. Mati. Ana wit jambu, liyane wit kurma, liyane wit bogor ya. Kurma bogor riwalan niku klopo. Iku ibaratnya wong Islam iku. Kondur. Ayo nek dhuwur iku tetep mati ya. Ana wong Islam nek diailen tahar. Hancur. Wong Islam iku nek diailen tahar uga penguripan wong Islam kok ngene iki ae dhuwur. Kiai lentek rusak, desa gak ono kiai ini hamblat. Ada kemaksiatan. Terus kiai ini ra piye pira lah popo lho menengahi. Nang omah ya ora ngongkon lan larang. Tapi nek iso ono kiai ini desa iku sing gak apa. Nek kiai iku lintang ning bumi. Nah, lintang yang kaya padang. Wit kurma iku apa sumber uripe kok dhuwur. Kok iso tapi mendhuwur sik. Wit jati kok kethok semi terus. Nek wit gedhang malah malah ngelguwah ya tetep semi. Nawet klopo ya ronjo. Nawet klopo iku apa blarake jeblok akeh. Jeblok sak blokane ngene kaya. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis nama cerita nasir kabeh ning tentang barang mai. Mai klopo ya utawi sajarah bahwa aku amko mongko nyawang sapa nasu manusa bijawab bibawadil api sajaril bawadil dalam wit-witan ing dalam wit-witan alas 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 kono ya alas kene ya jati mbian napa mbek juan kala dawuh sapa Abdullah ya Abdullah bahwa aku alon lantungi babi nafsi dalam mawa isu nukwana temusuri wit-witan hajaro ikwan nahlat kurmo wastah ya itu mengumirang sopa ikson cuma kalau mau kali-kali dawu sopa polo sahabat kada salah cerita kena ikson maingi kuopo wat hajaro ya Rasulullah di Rasulullah wit nopo sing kuat niku ya Rasulullah pokoknya wong Islam karena ono sopa di nabi kolat dawu sopa di nabi ya utawi sajarah iku an-nakhlatu bilkha nek bilkha maknanya kurma nek nakhlah nganggo kha apa maknanya surat an-nakhl apa tawon ya yang wong Islam kaya wit kurma kaya nakhlah sumber penghidupannya panjer sumber uripe sapa dhuwur sapa nabi wali kiai. Sebenarnya orang bakal kejadian pada kiamat selagi ini saya nak kiai. Sebenarnya si kiai tak kiamat. Nah kiai orang tak entah. Tapi yo nyonya entah. Ya iku ngono. Kiai orang tak entah. Mungkin biung. Orang kiai mata kiai juga. Badut-badut cuma tak iya ya agak. Orang Islam ngaji kepengen apa? Pengen nempodium munggah.
pengajian kola wakila ya akeh. Sing rujuk ora dhewe ngono ya ya akeh. Ora kok kiye rujuk berarti kiye dagelan ora ngono. Akeh akeh wong sing gak ilmune kurang cukup wis wis kanggo dakwah. Perkara apa yo nuruti karep. Nyonya ya akhir kiai sing alim nyonya saiti nyonya saiti nyonya saiti. Aku tanda nanti lo kiamat lo. Mulai dari kaji Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ngaji ngaji yo. Iyut faan umrika saya tiala umma alaika zamanun kasirun khutobahu qalilun ulamahu. Kue nanti paling umur dawa dari Nabi. Iku kue bakal munani zaman sing kasirun kutobahu akeh wong sing iso pidhato. Tapi qalilun ulamahu sithik ulamae. Delok dhewe saiki wis akeh wong. Dadi ora kok amrus iso pidhato terus al mukarrom. Romo Kiai Haji mergo wis kaji. Iki bapak ngaji ya iya. Ngaji ku orang naik uang ya ngaji. Tau-tau kalau suasana nih. Oh iya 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 ngono coba. Oh lu kok jari kiai ku lah kiai. Nyatanya ujung ngono. Tau-tau kalau jauh hati selai sumben. Akhir zaman iku bakal akeh wong sing pintar pidato. Nangin kiai di sini. Nah iku tau tandanya di Nubia. Ya amat. Ya Nabi uga dawuh tanda-tanda kiamat iku lan tanda-tanda kiamat iku ilange ilmu. Lah ilange ilmu ora kok ilang, tapi mati ne para kiai. Kiamat iku ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadatsana Khalid di mabab ya. Babu tartarhil imami. Mutaji utami kibab mertilakan ulian nibahkan imam al-mas'alat yang pitakon ala sahabi yang atasnya biar-biar santri ini imam liakta biro korno arin jajar harapin ton jajar sopo imam mahin barang indah umkan tutup penjalan sanding ashab minal ilmi sanya ilmu ada salah cerita kenai sulepo Khalidul Khalid ibn Mukhalid ibn Mahrad ada sana Sulaiman ada sana Abdullah ibn Dinarin Ibn Umar orang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam orang jauh lebih Nabi inna minah sajari pemerintahnya ketep tengah sangking wit-witan sajarotan apa ono wit-witan kaya sekutukan orang sebelok apa warung-warung godongi sajarot bainaran untuk sajarot kumisul muslimi paribasani kumpamani kutuntuni surajari kutuntuni wong Islam. Hadis ini tak mau siroka bina isun maing iku apa waw tapi sajarah kola dawa sopo kola dawa sopo di Nabi kola mata ngendika sopo sopo Ibnu Umar pakuam kau tulipo sopana semenu sopi sajarah tilbawa di dalam wit-witan kang ono yang jurang ono yang alas alas Arab ya, itu alas Arab. Nah, kau ini alas di gunung alas gunung yo, boleh kurma yo kangenan gue. Menulis siwalan. Kalau ada ulama waktu itu lah, kalau kamu ketemu ibu binasin rumah bang itu nopo an apa anak ya teman teman saja roh ibu anak lah tuh itu kurma. Semua kalau kalau mau kali kali matu sebab sejauh sebab sahabat. Ada soalnya itu hadis nah. Kula tur nyritakaken panjenengan ing kula maing iku apa ya utawi sajarah ya Rasulullah kala dawuh sapa jeneng Nabi sapa Rasulullah ya utawi utawi apa utawi sajarah iku anakhla duit kurma kowe nek kepengin ra paribasane wong Islam ya wis kurma iku anane dhewe ngene iku mau ya iman iku nek kadung nempel ning ati bapa mati direwangi. Wes imane mantep gak ono murtad metu sing Islam ora ono. Ono wong metu sing Islam iku jeneng-jenenge imane urung mantep. Babu mau taibah meroro apa sumbere kadu dhuwur iku apa? Kiai para
anbiya wal mursalin, ulama wal aulia was salihin. Aku iki ngaji ngene iki berarti mempertahankan Islam. Go. Well, jadi wong sing berilmu terus nuntun masyarakat. Babu mata itu bab mertelakan barang jangan teko apa mampir ilmi dalam ilmu. Wa qalilan lan jaya Allah taala ala maulur Allah wa qul rabbi wa qul rabbi zidni ilma. Wa qul lan jaya sira Muhammad rabbi jo mundu wa sira Muhammad rabbi jo pengiran kula zidni kula aturi paling tambah datang kula ilman ing ilmu babul qiraati. Ya ni Quran dia bila dengan dia apa lagi? Dengan apa Quran? Bab berkiraat yang tadi bab mencelakan wacan berarwilan lan bab berkiraat yang tadi bab mencelakan lagi tadi babul kiraat yang tadi bab mencelakan mojo hadis mati kan? Wala irti lan lan apa lan dorong al hadis yang atas wong kang ahli hadis wa ra'alane kotaken sopal Hasan Hasan wa Sufyan pun ningali sopal Hasan Hasan nekotaken wa Sufyan lan Sufyan wa Malik lan Malik al kiraat ing maca hadis jaizatan jaizatan kayak hari lestari terus orang jauh sebab abdillah kami itu menjangan takkan sebab itu nabi asim ya guru tinggal hari nutur sebab asim an sufiana yang sufiana sauri kemarin imam malik an nama yang kemunstune imam sufiana sauri dan imam malik karena ikon sebab jauh sauri dan malik ya royani kuning ali sop neko takkan sop karuni malik lan sofian al kiro atai moso hadis wasima alan apa kemulan rana polan rumah kena hadis jahiyan tinggi hari nerus ada salah cerita kena ingsun sopo baitullah baitullah ibnu musa an sofian sayang sofian kola jauh sopo sofian juga kuri akal nanti moso sopo hadis halal mu hadis ikan dengan tas sebab kang ahli hadis malah bahasa mengkorano orang orang banyak muncul ayah kuna pun biasa ibro mutab pokori ada sani ing lafal ada sani wasami tulan lafal sami itu wasami itu wah taja batu wasami tulan lafal sami itu wah taja lagaya pucat batu sebagian ulama kira-kira dalam warna ing dalam moto hadis ala alim itu mulia dengan sebuah alim ya api hadis limamin ala hadis limam bin salabah ulama tersebut limam bin salabah di Nabi Marjim Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam apa itu? Allahu anadote Allah ku ya iku amar kawus perintah sebuah Allah kain panjenengan antu sholli yang ngarepna sholat sama panjenengan sholawat yang berbera sholat di mawa waktu wala dawsu nabi na'am ya wala dawsu batu bali mengutami iki kukira atun apa aran moco aran nabi ngatanya nabi sallallahu alaihi wasallam ahbaro awe khobar soko diman diman kau mau diman kau mau yang kau mau diman bisa dia kalau lawan mengkono-mengkono makoro aku Wajazu mongko nerusaken ngijazaken sapa limang ing kau ing mongko nerusaken apa kaum ing zalik wahat jalan gajaril sapa malikun Imam Malik bisoki lawan ai bisoki lawan ikrar yo para ujen waca Abu hadis angal kaum ingat asli kaum kaya kulum bodong tak sopok kaum asyad dunuk sari sopok isut bulan asyad ya nak naksyakan nak isut sopok bulan no bulan wajuk perulan jen wajakan apa dalika mengguno apa dalika mengguno apa dalika
kam kono dawu hadis kiraatan lawan watan alimane kaum bayu kula lan den waca apa zalik kalon kuring atus wong kang mulang kaya kula mau caca pal poli kali wong kang maca akro akroani maca kene ingsun sapa fulan fulan kada salah nyerita kena ingsun sapa Muhammad Allah ala al Ibnu Salam hadda sana Muhammadun Ibnu Hasan Al-Wasiti anu bin kadang dari au anu Hasan kadang dari Hasan kalau ada usah puhasan lah bahasa orang bahaya kemujud berlap apa bilkiru hati mutu hati salah alam itu mereka ala alim itu mereka nyebang alim hadda sana nyerita kena sana Ubaidullah Ubaidullah Akbarna nyerita kena sana Muhammadun Yusufah Al-Firabriyu Hadassana Muhammad bin Ismail al-Bukhari Kalau ada sebuah Ismail al-Bukhari Hadassana Ubaidullah ibn Musa An-Sufyan, Zain-Sufyan Kalau ada sebuah Sufyan Ila kuliah kardin wotabu hadis Al-Muhadis yang ada sebuah kali hadis Kalau ada sama kurang Bahaya kemujud apa ayah pula Al-Bintang wotabu Bukhari Hadassani ingatul hadassani Kalau ada sebuah Sufyan Bersama itu Rang rumah itu Nabi Asim Ya puluh tiga hari jauh Sopo Abba Asim An Malik Saya Malik Pak Sufyan Al-Kirwan Sufyan Sufyan Al-Kirwan Tuhan Mutu Hati Salah Lain Itu Merah Mengatasi Wong Alim Bakir Aturan Apa Iku Mau Lah Matane Wong Alim Kesawa On Bodo Hadasana Ibnu Hadasana Abdullah Ibnu Yusuf Wa